sampai di sini kira-kira kaitannya dengan April ini wis tak anggap agak jelas, tapi ini ada usulan tambahan monggo sebelum kita bahas yang lain, yakni tentang film. Nah, itu untuk ini, untuk lagi ketutupnya. Kan di sini udah ada beberapa personil, nggih. Heeh. Pak Maruf. Mungkin Pak Maruf kasih sibuk, nggih. Bisa ngobrol sawah tak usah nanti. Bisa ya katanya enten nang nggih. Neng nek latihan gedruk iki nek cara udan bareng iki iso rin. Angin kejung teng teka kok teng jero kok. Ngeten iki yo ngono kancane gedhe kok. Iya urung tau weruh kok ya kaya ngopo. Niki niku ruangan TK ngeten lho kono kanca. Lah berarti iki sepong 6 nang kene. Pitu. Ane misale kaya Doni arange ndak ya kuat. Kon opo? Hayo men jero-jero Doni mboten kuat kok. Pak Doni metu meng ngene-ngene kaya sambutane. Wis kuat. Ane gedruge Doni kok montok-montok udut-udutan ora iso ketok ya. Nek nek kae. Nek model taruhan. Nek dene padha wae. Eh, karo ki abot lho. Aku kan kedua dua nang dulu, nol dulu pak aku mulai. Sing eto adegan penimbul, eto eto loh bui, cara otot para kita. Misalnya cara otot, mungkin piling, mungkin piling kui loh, panggung karo sedek panggung, akeh. Ya benar tuh kalau ini terus karo mandengi penonton, mandengi beda beda, mandengi kan apa nih, ben ono sakraling loh. Ora kan kita harus menciptakan sesuatu di luar itu sing domain ono. Kaya Pak Wok kae nek topeng irunge tak bang ae tak ada. Ah iya. Sing penting nampang ngono ta Rin. Cara engko nampangan-mangan ki gejala tampangan ra isin ngono ta. Asa-asa tane jaman kok teko nggo jaketan yo mangan lah isin ta. Yo bari delok. Penonton kok mangan terus. Dan mungkin kita bikin nanti sesuatu sensasi, misal loh dong, kita ciptakan efek-efek tertentu yang bikin kejutan gawe dhewe misalnya pas kayak karo metu kebul brrrr padang gue yo apa pada efek-efek tertentu lah, contoh misalnya kasarane iki gek kadegan gujuk totok bengok ya pacak wong kita jedul bengok oh bubar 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 nesune ada semacam kesenian itu. Kalau itu terjadi semacam adegan sing lucu-lucu, itu bagian yang tidak terpisahkan. Kalau perlu, kenapa enggak nyurupi le lucu, le orang nyurupi tenan. Kedar. Nah, kuwi nek kebelas urusan sampean, urusan sampean. Nanti jenengan membuat pengumuman di share. Di share wong 6, kuwi pamane kok tambah 6 mana kali lumayan. Oke. Okay. 12. Kayak ke PPT gedung karena masih rada lumayan ya, Kang. Ini jelas jelas woro jelas so juga. Ora ganti ya apa-apa kok dak ngono. Ada ana ora asistene kowe sing jadi sapa? Enggak ora sing Ari. Ari kepes. Yo Ari ke mek. Maksude bro. Gedung bro. Nek arek kepes ra iso nek gedruk nek ya. Mengko isane campur sarinan. Topeng ireng. Enggak maksudnya men-menu joget. Nek iso sing ari kon joget. Ari loro-loro nek perlu. Ari ke joget kabeh. Ari loro-loro kon joget terus sapa? Ma'ruf kok golek wong telu apa wong loro lah ya iso gedruk. Iso malah pun jur saka 12 lho kowe. Ayo engko tuku. Nek pun jur saka 12 engko topenge mung terbatas. Rola saya. Priyane tanpa pengen jeneng 30 ya bisa. Oh iya, syukur.